Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pepanggihan malih kalian Pak Teguh wonten ing pasinaon basa Jawi. Ing dinten menika Pak Teguh badhe ngandharaken inggih menika materi kelas sekawan kanthi ira-iraan Sarasilah Pandhawa. Kompetensi dasar memahami wayang atau silsilah Pandhawa 5. Wonten ing Sarasilah Pandhawa menika kawiwitan saking Prabu Abiyasa. Sinten to Prabu Abiyasa menika? Prabu Abiyasa menika kagungan putra 3 ingkang pembajeng asmanipun Distarastra, ingkang penggulu asmanipun Pandu, ingkang wuragilipun asma Yama Widura. Salajengipun Distarastra menika kagungan garwa inggih menika nami Dewi Gendari. Distarastra kaliyan Dewi Gendari menika duwe anak kagungan putra cacahipun 100 ingkang saged dipunsebut Kurawa. Dene Pandu Dewanata menika kagungan garwa utawa duwe bojo kalih. Ingkang sepisan inggih menika Dewi Kunti, ingkang nomor kalih inggih menika Dewi Madrim. Dewi Kunti kagungan putra 3, Yudhistira, Bima lan Arjuna. Dene Dewi Madrim kaliyan Pandu Dewanata kagungan putra kalih, kembar inggih menika Nakula lan Sadewa. Dewi Kunti kagungan putra ingkang sepisan inggih menika Yudhistira, nomor kalih inggih menika Bima, nomor 3 inggih menika Arjuna. Dene Dewi Madrim menika kagungan putra kalih, Nakula lan Sadewa. Mekaten nggih dados Pandhawa 5 menika ibunipun kalih, Dewi Kunti lan Dewi Madrim. Dene bapakipun inggih menika asma Raden Pandu Dewanata atau Prabu Pandu Dewanata. Kang salajengipun menika badhe mbahas utawa ngrembak setunggal isih sepisan yaiku menika Yudhistira. Asma liyane utawa jeneng liyane inggih menika Puntadewa, Darmawangsa, Darmakusuma, Kantakapura. Iki jeneng liya utawa nang basa Indonesia nama lain. Ingkang angka kalih nagara utawa satriya ing Amarta. Dene pusakanipun inggih menika Jamus Kalimasada. Raden Yudhistira menika kagungan watak berbudi bawa laksana, jujur, lugu, welasan lan lila legawa. Dene garwa lan putranipun Prabu Yudhistira atau Raden Yudhistira nika kagungan garwa Dewi Drupadi lan kagungan putra asmanipun Raden Pancamala. Ingkang salajengipun inggih menika Bima. Bima kagungan asma sanes utawa jeneng liya Werkudara, Bratasena, Bayusuta, Jagal Abilawa, Dandun Wacana, Kusuma Waligati. Wondene nagara utawa satriya ing Yodipati. Dene pusaka utawa gamane yaiku kuku Pancanaka, Gada Rujakpala. Watakipun jujur, temen ora goroh, ngajeni marang guru, seneng tetulung lan kendel. Dene Bima menika kagungan garwa 3 lan putra 3. Setunggal Dewi Nagagini kagungan putra Antareja, Dewi Arimbi kagungan putra Gatotkaca, Dewi Urang Ayu kagungan putra Antasena. Dados Bima menika kagungan garwa 3 lan putranipun ugi 3. Ingkang salajengipun inggih menika Arjuna. Wonten ingkang nyebat Janaka Permati Danangjaya Palgunanti.
Dene negara utawa satriya ing Madukara. Pusakanipun panah Pasopati, keris Pulanggeni, keris Kolonadah. Watakipun seneng tetulung, luhur berbudene, welas asih lan seneng mertapa. Dene garwa menika estunipun kathah. Ananging wonten ing mriki Pak Teguh namung nyerat sekawan, ingkang sepisan inggih menika Dewi Wara Sembadra kagungan putra naminipun Abimanyu, Dewi Dresanala kagungan putra Raden Wisanggeni, Dewi Ulupi kagungan putra Bambang Priyambada lan Bambang Irawan, lan garwa ingkang kasekawan inggih menika Dewi Srikandi. Menika boten peputra. Menika Raden Arjuna utawa Janaka ingkang minangka pantengah Pandhawa utawa putra nomor 3 saking sedulur gangsal. Ingkang salajengipun inggih menika Nakula. Nakula asma liyane inggih menika Raden Pinten. Dene negara utawa satriya ing Sawojajar. Pusakanipun panah lan keris. Kagungan watak jujur, bekti marang sedulur lan ngajeni marang liyan. Dene garwanipun menika Dewi Sayati ingkang peputra Bambang Pramusinta, Dewi Srengganawati peputra Dewi Pramawati. Ingkang pungkasan inggih menika Sadewa. Asma liyane inggih menika Raden Tangsen. Dene negara utawa satriya ing bumi Retawu. Pusakanipun panah lan keris. Watakipun jujur, bekti marang sedulur lan ngajeni marang liyan, ugi pinter njaga wadi utawa njaga rahasia. Dene garwanipun lan putranipun inggih menika Dewi Srenggeniwati kanthi peputra asma Bambang Widopaksa. Nah menika andharan Sarasilah Pandhawa saking simbahipun Pandhawa, Pak Dene Pandhawa, Lekne Pandhawa sampun mangertos. Dene putranipun Pandhawa ugi bilih patemon ing Benjang utawa pasinaon ing Benjang. Pak Teguh badhe ngandharaken inggih menika gambar-gambar putranipun Pandhawa. Mekaten wabilih kathah kalepatan nyuwun pangapunten. Pak Teguh pungkasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.